Sapa? Tentang boten mulai. Makan salah iki. Eko karo. Karena tanpa
Orang ganti. Tidak semua laki-laki bersalah Kabeh. Ente boten kenapa dhewe awak main kabeh. Ora nek no. Tak tunggu lho. tapi mengapa kau masih ragu? Jol kayak gitu. Terima kasih. Jol lagi lo. Oke, bersama Selamat Super Jadul. Mangan tempe rasane kaya mangan lauk sate. Ya Mas, coba Mas. ya ora coba tenanan Mas. Coba ngono kok. Mungkin lali. Pas. Ngombe kembang tahu. Tebas taman ae. Penuh ya kok. Yuk. Kok anu ya? Gede ya? Atensinya ayo. Bro, Rian hari nyemplung. Rian hari nyemplungi. Mangan tempe rasane kaya mangan lauk sate. Tetap anane sing penting lumbone. Lombe tetes tebu rasane kaya lombe ci. Ratusan metu. Coba kata bunga senang rasane yang warna gandum. Hati kado dalamku. Mangan tempe rasane kaya mangan lauk sate. Senajan saanane sing penting lumbone. Ngombe tetes tebu rasane kaya lombe cilik. Ra usah mencucu tresnaku kowe ra bakal tak mati. Bunga kering rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuangke rekan dalam melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Kenapa apa anane wis aku ora bakal mikir kowe aja sumelang. Wis aku ora bakal ilang ibarat kaya bujuk-bujuk
Jogja, kowe jan istimewa. Oh yeah. Mangan tempe rasane kaya mangan rawuh sate. Makan salamane sing penting duduk. Kata rasane kaya ngombe cili. Ra usah tresnaku tak bakal tak mati. Bunga tenang rasane bukan lagi gantung. Berjuang dengan tangan lembut. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Kerja apa anane aku ora bakal wete. Kowe aja sumelang, aku ora bakal ilang. Ibarat kaya rujak Jogja, kowe jan istimewa. Rujak Jogja, kowe jan istimewa. Oke, matur thank you. Sanyas. Sanyas. Ora apa. Ngapa Ngapa? Lu biasa Mas player. Ini kami